Masalahipun salat Nggih. kados kula niki pun sepuh lho. Nek muni usolli fardhu zuhri arba'at sak imamal ngoten nggih. Nggih. Makmum yang iman badha Allahu akbar niku Allah niku emut dhateng Gusti Allah. Badane ngoten niku lho. Lesan kula niku maca pepatane Fatihah utawa salat niku atiku kok nglembara ya Allahku iku mau keseling Allah bar kuwi niku lho Mikir utang. nglembara Wedhuse ucul barang jenengan. aku banyane urung rata rek wah pikir aku niku lho Nggih. niku lho salate ndang sepundi Ngoten nggih. Nggih, siap. Pun semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaane salat, lagi Allahu Akbar eling pangeran. Ya Allah Gusti, kaya pangeran iki ngarep, ngarepe bareng bar Allahu Akbar mikir, "Mbok ya Gusti niku banyoni durung lebar. Iki mau wedhus wis dipakani tak durung iki ya. Mbok iki mau putuku lho nangis wis dikidut makane tak durung." Mikir. Akhirnya ini menghadirkan Allah hanya ketika takbiratul ihram saja. Lantas bagaimana hukum sholatnya? Kan ngoten nggih mboten? Sholatnya tetap sah Mbah. Tapi masalahnya ganjarane mbok 17 28 kula mboten ngertos soalnya kula mboten panitia pahala. Nek cara tasawuf kirang sae, mosok sholat kok mikir utang, mikir sembarang kali kirang sae, tapi dari segi fikihnya tetap sholatnya dihukumi sah. Kanjeng Nabi niku nggih nate Mbah, salat kepikiran nate. Ngeniku ya asline ora kepikiran lho kelas Kanjeng Nabi. Ngeniku ben digawe syariat bahwasanya nek kepikiran nalikane salat sing penting ora mbok ucapake. Pomo sampean aja diucapake lho Mbah sampean Mbah. Golek ya. Oh pikirannya tok sih Mbah. Nggih. Maksudnya sing penting aja diucap golek. Iki aku niku banyoni piye lek salatnya batal salate. Mergo ngomong riku banyoni piye apa masoli ala Sayyidina Muhammad. Ngoten nggih, Mbah. Mboten napa-napa. Nggih, tapi nek saene nggih ampun mikir sing dereng saged wis mboten napa-napa, sing penting salat, Mbah, nggih. Sip, pun juara. Apa masoli ala Sayyidina Muhammad. Ora sampean tok Mbah semene kae iki salat mesti mikir sembarang kalir, Mbah. Yakin aku. Nggih mboten. Pun monggo senangat malih sinten?